Nah, bar perang kembang kuwi mesti butone ae mesti kalah. Lah piye-piye ijek tetep menang wong sing arep ndandani dibanding wong sing arep ngerusak. Senenge seni lho, budaya seni. Budaya iki kan termasuk kalau budaya, ngoten iki budaya. Misalnya kadane wong Jawa niku. Sing budaya seni wong Jawa ya senine seni Jawa. Lah seni Jawa tunggale dobrak, lodro, tayub, nek wayang. Wayang ketoprak, lodro iki nganggo cerita. Dadine filsafate yo nek ngekei pemandangan pepadang ini liwat cerita. Lah nek koyo tayo koyo tembang gendeng iki ya muk liwat vokal, liwat tembang. Nah, liwat tembang. Wis contone wae nek tembang Jawa iki iki sing gambarno lakune wong urip, wis wayang lah. Wayang iki iku pinco wewayangan gambarane wong urip pinco. Melalui wayang itu, nek wong ngerti seni Jawa, nek wayang itu kan dibagi telu wancine, sing diarani pathet, pembagian waktu, pathet 6, pathet 9, pathet manyuro, nek wayang. Pathet 6, pathet 9, pathet manyuro. Pathet 6 ini gambar wong sing isik 6, wiwit lahir sampai 6. Iya, jenis wong nom ya sekolah ya semuanya itu bener salah jaluk menang malah sampai ono perang gagal barang ini ya akhirnya ya mulai dalam DDW mulai semati tengah wengi biasanya jam rolas atau jam siji ganti padat tengerannya yang padat ini gambarnya gunungan ke doyongnya ngiwo nek nek setengah wengi mari padat sama ke gunungan ini macepe ngadek jejer. Lagi gambarno nek manungsa wis mulai ngancik tataran dewasa. Wis ngancik golek melajari tentang spiritual. Nah, ini gambarane mesti satrio budal ning pertapaan mulai melakuni tengah alas. Ya sepetuk rupa-rupa, ya petuk buta, ya petuk apa wong laku. Nek sabare widarane perang kembang lah iki lakune wong golek ilmu, golek kawruh. Nek bar perang kembang kuwi mesti butone ae mesti kalah. Lah piye-piye ijek tetep menang wong singin sing arep ndandani dibanding wong sing arep ngerusak. Nah, akhire sampai duk pertapan pamane kaya nek ngene Sabto Arga ya petuk pegawan apa abiyasa. Ono wing lan ning wacanan lagi. Terus sampai engko sampai suwene pirang jam kok ngancik dadi padhet manyura matet manyura iki wis cara gambare manusa dewasa lamune wong ngudi kawruh wis akeh biasane nek padhet songo iki ngancik jam 12 sampai jam 2 kok jam 2 sampai sak tutupe wis manyura manyura iki wong wis ya wis sepuh wis dewasa. Jadi jam berolas ngantos jam kali berarti padat songo. Ijek gencer gencere wong golek kawruh iki. Ngiseni ada. Nah, aku jam loro sampai tuntas lah jam 4 wae jam iki padete manyura. Iki wong sing wis duwe pilihan urip. Wis duwe pilihan. Wis mau nengeno boleh padangnya laku memanisi padang
Jadi wis wis ora ngreken. Nah. Apa sing badhe entuknya wis ora ora gumun kan. Tembang jimat ini tembang kewakeh tambahan tembang sing tembang ki ana tembang baku sing darani tembang macopat ana sing tembang musiman ki isine mau tembang dolanan sing baku ki ya tembang-tembang kuwi tembang macopat mulai songko micil sampai pucung micil ini kan tegese metu nggih enggak apa manusia kek lahir sampai gede wis ketok api diarani Mas Kumambang. Sak teruse sampai kudu di wene gambuh tegese kudu dituturi kudu digoki. Nah, masa muda iki sak suwene iki ana dandang gula. Iki wektu sik nom, isih nom. Jenenge sinom memang tembang sinom dandang gula iki tembang baku asine. Sampai ngerti asmoro asmoro ndono. Nah, kok wis ngancik dewasa ya ngono. Mulai kok pangkur, wis mungkur barang sing nom, wis ngedepno barang kasepuhan. Nah, mungkur kahanan ndonya kok akhire apa? Sing di SD memanisin pati. Mulane sampai tok ki nanti sing dikanti, apa sing tak gowo kira-kira. Iya. Mungkin besok bakal ono sukmo hilang. Nah, sukmo hilang ni, pisai roh ke besok sukmo. Untuk santan tentang megat roh. Megat roh. Megat roh. Nek tiarangnya megat roh. Megat roh. Megat roh. Ini megat roh. Tadi ni, nek pun pegat kan sukmo hilang. Nah, niki akhirnya layo ni pocong. Pocong, pocong. Enggak terus. Nah, lah ni aku nak teng caroko Jawa kan ni. Ono caroko, wau, ono utusan wau sing ngelimputi, sing nenuntun. Melainkan tiang ni aku enten saya, enten awan kroso kok. Wong kleru ni aku kroso kok. Nampak ni jarak. Buat non jarak ni pasti ni, ni pun sadar ni kroso. Merti enten ni aku. Enten sadek ngeten nggih. Mugi tiyang gadah sedulur sing sejati sing tansah ngopeni. Nggih. Upama tiyang niku mboten gadah sedulur sejati namung kanggulan nafsu tok, nafsu sekawan. Mendah li antunya niku iso ya. Nggih rusakane. Nah niki enten gambar niku nek kereta jarane papat sing numpaki wong loro niku. Ini kau gambarkan, ini kau pejangan, ini kau tutur sandi, kata sandi. Saat ini jarang berdua ingatkan itu, ya kadang tiang-tiang, ya san dinding, kereta jalan ini papat, tapi sing numpaki wong loro. Sing siji nyekel jemparing, sing siji nyekel elis, elis bisa jarang. Nah, kudu pratites ini. Nah, teng alam liku, ini kudu pratites. Endi sing suarane nafsu, endi sing suarane sing sejati. Niki. Mergo kabeh-kabeh sing nafsu nggih ngoten. Nggih ngaku, aku iki dulur sing sejati kami mawon. Wong kabeh-kabeh pengin kanggo, Pak. Nggih. Sami nyamar nggih. Mboten nyamar panjenengan nggih ngaku. Lah tiyang mboten gadah niku nggih mboten gadah daya. Nggih. Nggih kurang jangkep. Nggih. Niku pancen niku prabote. Prabote nggih. Lah niku tekane kan sakmpune teng donya niki. Lah menjing nek sing wangsul ngoten lepas itu nggih. Nah sing kali niki tetep mulai pes dumadi ngantos dumadi. Mulai sangkan ngantos paran. Sangkan paran dumadi. Wis dumadine terus pundi lah niki. Kan pada umumnya diarani sangkan paraning dumadi ini monggo kerso panjene karpe kan pun padha terus sangkan paran dumadi
kan panah tumati. Iku nek dijak ing suwengi bentuk. Mane tiang niku kan sing pun kula tampi niku kan mulai sinau. Sinau nek terhani kan diwastani ngaji niku. Nah, ngaji niku sinau nek mlajari. Sinau ngaji, belajar ngaji, terus ngaji tenan. Maksudnya sing ngaji tenan niku mantun sinau, ngerti, belajar, mantun belajar kan penghayatan secara resmi. Nah, nopo butuhe? Ben dadi santri. Nah, santri niku kan eksantri. Eksan niku bagus dari telu. Dadi kebagusan telu niku kudu gembleng dadi siji. Bagus hati, bagus hati, bagus pakarti. Nah, niku kan enten dunung iki, Mbak. Nek bagus pakarti niku sembahe niki. Nek bagus hati sembahe iki, bagus hati sembahe iki. Niki mboten kula kandhakaken mundak menjing mboten sinau. Oh niku kula nggih golek iki ambak dados nek kula kabeh kula sanjangi tetep penak ora usah sinau mundak ra leh mbok mbek karo belajar. Dan itu carane belajar piambak niki tanglet ten ngene. Ya takok dhewe. Iya iku. Nah, mlane nggih nyebut namine ngoten niku. Wis biasa ya, ora usah digawe. Wis biasa lah. Langsung tanglet biasa lah. Iki kan wis awor, wis ora bisa. Mlane nek buka kae ana tembung aku kowe kowe aku iki tegese wis dadi siji. Nah, mlane sing diceluk terlalu sing tuwa. Mbeko kuwi sing ing ngarsa sing tulodo. Lah sing iki ing madi ya mawon kok. Lah sing enom kan tut buri, tapi andayani. Gede masih tut buri iki gede kuwi dayani. Kan ngono. Tanglete niku pas wancine semedi niku napa pas biasa mentul. Batin ngoten. Kuwi cara piye wae penak sing penting kudu nepaki mardika. Oh, sampai tengok-tengok ngene sing penting suasana merdeka. Suasana merdeka. Mboten enten tekanan, mboten resah. Ya. Sing angel iku koyo nek cara saiki diarani meditasi apa-apa semedi. Sing angel ya ngosong ngene. Nggih. Yang ini belajar ngosong.